Lumantar Wahyu Tunggal Jaya reok modern ya tradisional seni reok capek gunung Mas. Saben bengi nyawang konang yen memajang mung nganggo janur kuning pendule rumah saku kok kurang lipet mono kae norak-norak kono kabeh disalami nah lah engko untuk barokah iku mau barokahne wis di anu rong wis diloloi oh iya ora ya kok mingkem kabeh kembang wae weton gunung pacitan sarta jenang panas ora karuan sing ngene saya mono udan panas udan aling-aling caping gunung nadyan wadon sarta lanang inomane banyu bening iya Mbak Suro caping gunung sikilku panas ora karuan. Sabar. Wong sabar iki subur nek disiram. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja dene
zaman berjuang dur kelingan amalana biyen tak omeni ning saiki ana ngendi jare yen wis menang turutan sing digadang biyen ninggal jati ning saiki apa lali wis ta waduh jane sak pupuh ya wis ora masalah aku ngerti sing ngendang keso